Kami rawuh wonten dalemipun Ibu Sutinem ingkang dalu menika Mangayu Bagyo. Napa kenengkang putranipun nggih menika Mbak Fitri Sucining Tias kalian Mas Akbar Ajis Prakoso, putra saking Bapak Sapto Waskita Kawoko kalian Ibu Sri Endah Wahyuningsih. Matur nembah nuwun. Cuma atuh ketekan musuhku neh. Nggih maca apa to sleng, sleng dadi Aladin kowe. Peh cedhek ya. Peh anu put jika ana kursi, anu Mas. Kursi kok gak usah pe kancane linggo ndi. Aduh ketekan wil kampono. Aku mau putri. Jajare manuhara lho sing teko manuk wu. Ji. Urung we, urung karyae. Aku selak. Wis nyanyi saiki mulih we klejingan. Aku selak kesusu Mas. Nyanti to? Ning Blitar. Gak salim aku gak kangen. Oh kata. Iya. Lah yo karo aku bareng. Ya ya. Ya. Eh, aku kan di hadiah karo sampean lho, di hadiah lho aku. Hadiah apa coba? Suwira petuk to kangen aku. Kangen. Tak kei hadiah wedak jane, tapi yo. Keri ning omah. Sesuk tak jikune ning omah. Iya, ya. Ya. Tenan ya. Duh ibuke turu tak genti tak. Oh, tak tapuk. Malah tuas karo saleh pro yo. Mending ngawe dipamu lho. Saleh, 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 saleh. Napa bapakmu? Saleh sapa? Ayah. Ayah. Bapak gambuh. Ya. Ayo. Oh, alah kan. Mas Bambang. Dalem. Ini acaranya ini saya bukan jadi bintang tamu. Lah terus? Buuh, buuh. Buuh aku ceritanya. Kowe iki buuh. Buuh. Bayar baliknya sing soro iki. Buuh sing dibayar. Buuh. Aku nengkene iki mau mbuh dibayar ora ya. Yo pangga to panjenenganipun Ibu Sutinem iki yo. Ora ora iki jek dulur Mas karo aku. Iya lho sampean ibu e sing dadi nganten iki cek dulur Mas karo aku. Apa meneh mase Mbak Manten karo mase Mas Akbar iki plek mbek aku iki. Iya kulina. Heeh, kulina lah kae wonge. Kulina ngeterni aku ning gone bandara. Oh, alah. Heeh, kae wireng. Irengmu rasa nyawang rene, aku dhewe perasaan aku. Ya kan cek pernah dulur pokoknya. Yo, kabeh dulur ya. Kabeh dulur. Ya, berarti niki mengke mboten arep napa-napa niken saya. Ora arep apa-apa ancene. Dhuwite wis akeh kok kurang ge apa to kan. Kan. Dijogo kesehatane ya, Nduk. Heeh, Mas. Yo alah ya. Bolak-balik Jawa. Aku saya lemu lho iki. Masa ta? Ngomongi deloken ta? Saman dingi kan bar sakit. Heeh. Walah aku lek sampean lara natiku susah lho, Nduk. Mosok to, ngono ra mau ingok. Dingi ngingok apa? Mesti ngingok, mesti nggawa apa-apa. Nggih mangan kangelan ngingok kowe. Aku ki lek lara dingok tok ik seneng, Mas. Oh, seneng. Ra usah nggawa apa-apa, ra ketang 200 ngono wis gak apa-apa. Mbok lara neh kowe tak kei 200. Dikai sehat kurang terima. Ya sing baku alhamdulillah kowe iso sehat nah ya nak wis. Amin. Dijaga kesehatane. Iya. Yeah. Anak itu. Mas Bambang nyelat ganteng. Ngalah tenan. Heeh, oh, kamu ini kembar karo aku lho. Yo ngene kan soulmate to, bunga-bunga. Nah. Wis ki langsung nyanyi ya. Kayak Pak Bagi arep bumi ya. Ya lagu. Lagi jam piro? Jam 8 lho iki. Jan utut komputer. Jam 10. Yes, aku teko gara-gara ora apa-apa paling yo. Apa bintang tamu iki bebas. Dalange Rudi Gareng ora apa. Ngapur di live streaming. Papa Rudi. Heeh. Ada gleng. Masa ada gleng? Duduk Mas. Yo. Iki sadurunge sampean nyanyi aturna donga kanggo temantene no. Oh iya buat Mbak Raro. Raro jaremu dulur. Ya dulure Mas. Mas sapa ya, Jal? Mas sapa? Mas hitam kuwi lho. Kok Mas hitam piye sing mantan kuwi lho. Kok Mas hitam e panggang. Sama Mas jenenge? Ha. Mas sama namanya siapa? Ngono jare dulur iki. What's your name? Kon jenengan mendel mon. Dulur ado. Mas Akbar. Mas Akbar karo Mbak Fitri. Mbak Fitri, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin amin. Semoga cepat diberi momongan. Amin amin amin. Semoga langgeng sampai akhir hayat hanya maut yang memisahkan. Amin. Lha to, dekore lek megah e ram. Kaya gedung disulap. Kaya gedung disulap lek nggone Deni Caknan. Heeh, awakmu iso rabi yo ngene iki kan? Ora. Lah terus
aku toh tak kayak kembang setaman, kembang kuburan, kok temanya kuburan ngono kae. Lah sing dadi mantane jane ndel bolong dekore ninggo ngono kuwi. Maca Halloween, Mas. Aku sing nyanyi Hello Kitty. Ayo nyanyi. Ya, lagune nyanyi apa? Lagune sing anyar apa, Mas? Yo. Renek kowe ora tau apa-apa, kowe ora tau ngejak. Wis saiki njenengan duwe grup anyar selali yo. Astagfirullahaladzim. Dingin main nenggone Purwodadi nyenggol ora. Ya Allah Mas, lah kowe lah MC larang Mas. Ya Allah, nang Purwodadi lan nang Kediri jalak 500 to. Nang Purwodadi jalak 5 juta Bambang tok i. Wah, pramentolan. Alah 5000 mbok potong 3,5 ngono padha ae. Padha. Ayo kana. Yo. Bocah kok nyelot dewasa. Lagune apa? Lagune sing anyar. Kok kaya lenceng datang ana. Apa Mas? Bocah lek wayahe ngedu. Yo yo. Lagune Lemu. Nemu. Kejane Fikol sapa to? Fikol sing. Ndak Fikol iki. Bangga nyare pacare mbok dipateni. Yo bersama Niken Salindri Surya Buana Best Audio. Lah. Sumangga. Ayo sumangga. Ayo kan. Ki tambah kangen ora ketemu. Heya, heya no. Pacara singa tak tresnani ninggal aku kulen diani kamu dadi topo ngobati ati sing loro muga ikhlas nopo tekan besok nganti tuwa koe sing paling ngerti marang kahanane ati aku mbok semangati ngusapi loh ku sing ambrebes milih pepujane ati kinarya kembange wangi sabar sabar ngomong aku muga selawase dadi siti pon maringi sing kemati namu slirani ngobati ati kang sepi matur suwun Gusti pon maringi sing kemati yang pergi biarlah pergi ana kowe sing ngancani Niken Salindri Surya Buana Yo. Namu kowe pas lagi ambyar ambyar. Lolot pacar sing tak tresnani. Jalanku kelian. Hey. Ma
monggo Mbak Fitri. Mbak Fitri sama Mas Akbar monggo. Buat dokumentasi. Mumpung ada streaming, monggo Mas Akbar. Mbak Fitri, oh, Mas Akbar. Oh. Nyapa. Oh, ayo Mas Akbar dan Mbak Fitri. Biar didokumentasi, yuk. Mbak Fitri, monggo Mbak Fitri. Di YouTube, ayo. Terus. Ganjel to ganjel to ganjel ayaya jos namus lirani ngobati hati kang sepi caca suwon kesi pon maringi sing kemati tapi biarlah pergi ono kue sing ngancani penake dadi niken. Nyapa? Sak lagune oleh 1 juta. 1 juta piye to? Wis tau nyekel dhuwit akeh iki, Gongen. Wis. Wis lak wis ya aja sok nyekel ngene iki. Aku kan rong tau. Lah rong tau lho Gong berpengalaman sampean mangkane dikene sing wis berpengalaman. Mingko timbang Gong perkara Gong berpengalaman. Mingko timbang ilang dhuwite ngono lho maksudnya. Ngomong kakehan tanggapan ngono kuwi. So manakmu nangis. Padahal bel kok sak cepet lho Mas. Masa oh iya delok iki. Ngono sesuk mbok pangur neh untumu. Iya. Heeh. Pangure apa? Heh, pangur. Pangure apa? Ya dikawat. Mbak Fitri sama Mas Akbar monggo ke sini mumpung ada teman-teman YouTuber. Nanti jenengan masuk ke YouTuber buat kenang-kenangan. Nggih to Mas Akbar? Mas Akbar wajah wis oleh wisan Mbak Fitri sing urung. Berdua ke sini nggih. Mau ke sini ya? Piye to kok wajahe kok soleh piye to iki jane? Ya to ki, kupinge. Ngelokne ireng. Ayo dibawa ke sini Mbak Fitri ya, Mbak. Mumpung Sum anakmu nangis Sum, ra meneng-meneng. Sum, dibawa sini. Kan wedake tenan lho ya. Tenan, Mas. Katokku kan wis tak dondom. Dilani. Katoke jebol kentange metu. Cahitan. Ya Mbak Fitri iki. Ireng. Monggo. Nek panune yo. Ape kowe dingge seni yo tato, gambar emping. Monggo Mbak Fitri naik ke panggung sama Mas Akbar ini mumpung diabadikan dan di live streaming dengan teman-teman YouTube. So anakmu nangis ra meneng-meneng ki lho. Agak ke tengah Mas Akbar. Ken rodane. Nah. Napa? Yes. Yo ngene iki lho Mas Akbar cantik, Mas Akbar cantik. Wah, wow, wale. Mbak Fitri sing cantik. Mbak Fitri cantik, Mas Akbar sing ganteng. Padha karo dhewe ya Mas ya. Dhewe piye sing lak sing wedok? Sing wedok ayu. Sing lanang? Sing lanang kayak bedes. Grauk nikan ya kayak bumi karo Pak Bak. Karo Pak Bak. tapi kuale lho Mas. Bumi iki lemu, Pak Bak kurus lho sampean ora. Iki kuale. Iya, iki mbok menawa Mas Akbar karo Mbak Fitri nyuwun lagu monggo. Ya, mumpung mbak. Ketemu dengan Mbak Nikan iki golekan angel bocah iki. Langka, Mbak. Angel. Langka. Gurune sampai jibek golek. Ora tahu sekolah. Ngono jare SMA. Loh, SMP ya petang tahun ku ya nek. Mas. Dalem. SMP kuwi gak petang tahun. Pira? 6 tahun iki. Murid kesayangan. Ada request lagu apa Mbak Fitri? Mumpung ketemu Mbak Niken. Monggo.
raiso dadi siji. Iki. Ora pe Bapak. Eh aja. Raiso dadi siji. Iya ya. Cum anakmu ra meneng-meneng lah, Cum. Ora iso dadi siji. Nadane aja dhuwur-dhuwur ya, Mas. Eh, gak iso. Ora pe Bambang iso. Eh, kentean napas kancane. Ora. Ndang to? Iso. Iya, tak tuntun. Rumah sakmu pincang kowe mbok tuntun. Tak tuntun tak dusi. Kuwi lek nggone pakmu. Lek. Ya. Deh. Radi maju. Nah. Ayo Mbak Fitrio masakan. Ayo kan. Iki duet apa duet man? Iya duet. Monggo rantek napase. Ayo Mbak Fitri joget Mas Akbar. Hey. Tresno ro kowe tresno sing satenane pewe sake kira kowe atine senajan aku wis duwe tresno sing satenane tapi aku tresnone omo ro kowe. Semoga langgeng panjang umurnya. Alah. Ini sebagai tanda DP ya Mas ya. Kok DP pelunasan ya Mas ya. Deh. Iya. Lah ki mak aku ngeden-ngeden nih. Loh, urusanmu. Aku ora bakal dadi siji. Loh. Badan-badan lo yang disawer gue. Lo gimana sih lo bagain dong gue. Lo kakak adil lo. Ya bukan urusan gue lo. Lo gue luwe lo. Ya. Lu minta sendiri sama itu si Akbar. Mohah. Mesti gak diwehi. Kenapa? Selawe, Pak. Mas Akbar terima kasih banyak ya, Mas. Bisa langsung kembali ke kamar ya. Kowe nyapo to, Sleng? Pengen. Gak, aku wis profesional dalam bekerja. Aku karo sampeyan iki wis tombok aku mbok remuk ning YouTube pirang-pirang aku ya sabar kan. Kanti tak repang kathokku bedah barang. Sampai kentangku metu. Wero kentangku. Ireng. Cacat. Ya Allah kan. Ya gak bagi. Ora. Tapi pedake ra sida. Yo aja tono, aku ki ora njaluk ngono kuwi patra rezekimu, ngono kuwi lek patra awakmu anu ya suwun aku ki barang yo nrimo. Ngono mah ngemot tampane. Rezeki aja sampai ditolak. Iki susuk apa ora? Kowe kok koyo denging wae 100 kok nyusu 98 kok ya. Malah 99. Kena nggih ngliwet sesuk kan? Minat apa? Ngliwet adang adang sego. Oh ya mosok Surya Bana ora dibayari wae. Dibayari, kene Surya Bana tertib lah BRI rem ora mbok itu. Ya PT kuwi lah dibayari 2 kali lipat ya. Ngopo to 50 ya panggano? PT kalah aku lek mau stokan jojo sesuk ben karo aku ya tenang ae. Ning ndi? Bluro. Masa? Heeh, kok ning Bluro karo Jeporo. Gak. Eh lambe gudir. Lah yo. Masa muni ngono. Kan batale PT kowe. Ora, kowe wani to pengen ditubruk bantenganmu. Ing paringi dalan ngene ora. Kok. Hah? Kok aja guyu bendina kok. Rasane dadi siji lah cetasan ki mau apa to, Pak? Cetas nyanyi ngeden-ngeden nek kancane kok jalur rasa dadi siji neh. Ketake tercandi-candi dengan suaramu. Dadang-dadang. Ya, kono nyanyi apa neh? Wis. Neh sudah. Alah gayane di suarane. Ini sudah jam 2. Bu, nikan malah nggih.
Oleh oke opo panggil. Ana Bu paten ana saiki Bu. Ya aja to, jek api kok ngene dipaten. Mas kerumu ning ndi yo? Mek 15 menit lho kowe iki ning kene. Kancane 2 jam teng-tengen. Oh, ceblok bang piye to, Bang? Bang iki 100 iki regane. Apa? Masker iki lho. Bah. Masker ngene 100. Slawe yo ben. Masker ngene 100. Balik ini duite 100 iki ngono. Timbilen kowe kok. Ben. Jo timbilen gak apa. Ndang lho. So manakmu lho ngrangge aku. Aja ning kene, sampean tertitik-titik koyo masker. Wong masker ngono 100 yo. Mas ya Allah, Mas ngono larang ya Mas. Iki import teko Korea. Korea apa apotek Jalan Doho ngono kok. Korea. Mas ora peduli bah kuwi masker. Mahal ini masker, sepatu mahal ini, Bang. Alah sepatu gombek kok. Model. Banyak aneh obrolan. Hah. Ayo kana danyanya peneh. King Square. Wes. Wes. Neh, wes to mung. Loro sudah nggih Bu nggih. Kelangat nggih mila. Ber aku. Malih kupingmu jampeng. Malih sindan kondang aku pengen ndeledek. Sampun nggih Bu nggih. Kula malih niki raga kula pun mboten kiat sak. Ber aku kudune wae mule. Ayo. Nyapu wae ning Blitar. Aku tanggapan Mas. Ya iya. Wis ning kene lho. Aku dina iki ditong tanggapan wae gak apa-apa tapi dibayari ya. Sapa sing bayari? Alah tenang. Mas aku nek kene ra dibayari kok. Lho urusanmu. Lha opo sing ngono tak mule? Bintang tamune dudu kowe kok. Lha kowe kok lancang rene golek-golek wae arep. Hah? Golek-golek kowe. Apa kurang? Ora sah ndodo ono ngising opo ngadeg? Anak wong mangan. Lek golek-golek, heeh. Lah iya. Mbok deman kuwi awake kowe. Bayaran soalnya mlebu rekeninge mama kok. Ngono jalukan. Aku lek sangu ya golek ngene iki saweran. Walah ya lah kan aku ora tego karo kowe. Ora sida kan aku dhewe. Bingung Pak. Eh. Loh, repot atau Pak jenengane? Pak, lek sing nyanyi sapa? Iya, iya, iya. Kok wong stroke iki lho. Stroke, stroke. Ya, ya, oke. Mah. Lah terus? Wes, kene mbak-mbak ya. Oh iya. Pas saya 10 edengan jiro lho Pak. Mulo edeng. Jiro Fatmo. Mangke wedeng. Wis ya Mas. Eh si tongkas lho kan. Semoga surya buana semakin lancar, semakin sukses kedepannya dan juga para sinden-sinden sehat selalu panjang umur, dijaga kesehatannya. Jangan capek-capek. Oh, baca. Karena Mbak Niken kena penyakit tenggorokan. Wis ya Mas. Ganti-ganti putri apa? Kowe nyanyi ning kene gini kan mulai ban. Apa iki lho tuas niken? Gambare gambar iki. Kuwi kuwi ngentote pales kok. Sopo? Putri. Penting ayuwe ta, Put? Karo niken kuwi ayo. Lho, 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 ra ngerti. Napa? Mulus aku wae. Iya, ndak nyanyi setengah, wis. Ma. Wis ya wis. Tak dipaksa to, Mas, tak kekendang. Daya ya. Wes sini kangen karo aku asline. Asline. Asline kan asal bisa kono nggih kenang-kenangan kono. Ya. Kowe iki padumar njaluk foto aku sing rewel sing apa? Oh. Aimu. Aimu dhewe. Ya. Ah. Wes. Wes lah kok mbok krop dasku. Tage pajang-pajangan. Surat Yasin. Eh. Oh cek meger-meger. Ya kan mati apa ada yang tahu. Lah iya. Aja lho Mas. Enggak mungkin sayang ya kan diri. Aku ya sayang karo kowe kan. Oh elek oh ngrejekani ganteng mah ingo-ingo kono tok ge apa. Ah, lawan pengen ah. Tapi MC sing paling tak seneng iki ya sampean lho. Lho rungokno. Aku mau ngejai gara-garanya apa? Mbok kaploke ra iku. Ora. Panganane akeh. Ridere iki lho ngalah-ngalahne artis e. Sing njaluk tisu basah, rokok sak pak. Terus mari ngono transportasi. Transportasi apa maning Malang aku mbokon bensin iki. Mas aja diomong. Mau motor artis kok bensin tek. Malah kancane toro. Wis ya Mas, mohon. Eh mike gorene. Eh mike apik iki. Iya, gonen mule. Karo mike apik iki ya, Bu. Masa apik mike iki. Masa gonen apik kan. Trandemik.
Iya iya, matur nuwun Dok Niken Salindri. Nah, aku lek samar dimaplek ngene lho tangane. Lho ngene iki lho, sinden sing piye nadyanto bocah tapi patuh dengan orang tua lho, kabeh disalimi. Ayo foto cepet karo Niken kroyok juotos iki terus. Sehat ya Dok ya. Ya matur nuwun. Suwun sehat gendu kita. Sehat panjang umur. Sehat ya Dok. Alah. Alah apa to? Domongi. Kena raine domongi. Lha kuwi lho Salim sapa? Cinden cinden kondang cadok. Kuwi ora mantane ning isor mantane. Peh. Ngone mbok digawani tas to Bu, alah alah. Kok telumen? Lah kok telumen sapa? Oh, golek ngono kuwi ta kowe, koleksi. Kowe koleksi. Nggih. Tepuk tangan buat Niken Salindri. Matur nembah nuwun Dok Niken Salindri. Sampun paring panglipur dumateng warga ugi para tamu undangan ingkang sami rawuh dalu menika. Menika Bapak Ibu dadaan. Iya. Ora nyono ra ngira Dok Niken iso sowan ana dalemipun Ibu Sutinem, nggih matur nembah nuwun.